Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel YouTube Mas Kepunar pemirsa. Ki arep nempasan golek keperluan sing entek. Yo mbek tisu basah kuwi entek. Tisu basah kuwi tak gowo nek metu-metu nek pas nang ndi aku ambek yo sak keluarga yo pas sampe ning ndi kuwi nek pas gak ono tempat cuci tangan kadang tak gowo nek gak ngono gun apa jeneng ngelapi tangan nek rusak pemirsa. Ngombe apa ae yo tak dono karo pemirsa. Kita ngakan kakek mangan pitik. Kenapa tak salah nang ngarep pitike nang guri ki tanahe gambut pemirsa. Pitik-pitik ki sabune langsung nang ngarep, nang guri ki nganu. Pitik kudu gak sabun guyung, guri ki ngremet nggo turu tok. Tak lanjut ya pemirsa ya. Apa deh? Iya. Usah bakal klambi gak dodo jane aku tuku aku. Bakal klambi biasanya nang kene lho, andenge Pak Klambi Abang. Ora ono iki pemirsa. Nek ana klambine Jojo. Ora dodol ya wis. Iki belanja. Belanja ki yo mang, karepku ki rencana ambek golekno kaos Jojo, kaos iki wis sesek kabeh. Bakul langgananku gak buka pemirsa. Gak buka pemirsa ya wis. Emang aku golek tempe, sakmene iki 1000 pemirsa. Kita matangnya sesuk. Terus pindang. Nyari pindang, guys. Iki golek ndok seprapat pemirsa aku. Wah, bojone heboh. Pindang kowe kayak indah sih, Meng. Golek iki pemirsa. Iki mau total kabeh 20. Pirone mang yo? Aku sing gak roy regane iki. Iki mang. Wis pokoke total 20. Beras sekilo di sini 13,5, tidak aku tuku 2 kilo. Cepet ya pemirsa, gak kroso. Rencana memang aku pengen nukokno klambi Jojo, jambine kuwi wis cekak-cekak. Niki nek golek selai apa jenenge anggaranku. Aku ini golek selai anggaranku pemirsa. Jadi apa jenenge kok sesuke kaose Mas Arek. Piye pemirsa, menurut sampean duit rada angel ya. Bakul-bakul pasar cerita dhewe-dhewe pemirsa. Aku gak ngarang cerita. Rada angel mbak iki. Yo, piye ya pemirsa ya jenenge. Kita salah kulkas dhisik. Engko mesti di eker-eker kucing. Golek untuk rapat, sawi, tempe, gula pindang, gula woge. Tak lebokno iku sik pemirsa kulkas. Tak anguk gak ono terus ya wis. Biasane iki paling kulaan. Iku wong tong bakulku ki wong sumber pitu pemirsa. Meng, tak goreno pindang engko, aku pengen ngopeni omase. Ayo. Salah kulkas pemirsa. Pitikku kucingku geger ra karuan. Oh, alah aku gak nggo tripod pemirsa, aku mohon maaf sebesar-besarnya ya. Kucingku geger. Aku sak duwe kacang dawa. Tak salah kene pemirsa. Bisa loro nggo. Pas lawe Jojo.
Tukuku seberapa nek kesuwen pediku nek nganu. Yo goreng lawa ya anak lanang. Awas Meng. Awas Meng kok tak keimangan lho pemirsa. Yo. Tak salah kulkas. Aman nih nang kono pemirsa. Ki mau belanja kabeh ki 20.000. Dikai susu iku kok tambah sing. Cucu gampang. Ngrono pentol ana persawi-sawian. Aku mau apa ya lali. Sik misal. Terakhir aku nek isuk wis tangi isuk cuma urung tak buka kabeh. Iki wajanku tak salahke nek mergo nek tak salah dhuwur kompor sungut abang moro. Lah dapur tak ciprati marsal engko nek lali tak demek malah bahaya. Iki tak salah kene per iki. Susu iki ben genah Mbak 20.000 anu tah. Mulai aja saya Pak ngelem yo Mbak yo. Aku le. Berasan aman terkendali. Yo Mas Alek iki kadang kala request, Bu, jerunanku keseset Bu, kadang kala. Ya itu kono bae, cuma kadang kala ndek iki nek karo bae iki sungkan. Ngono. Ya tetep tak openi, tetep tak kontrol pemirsa. Aku matur nuwun, Dek wangi didik anakku sing gedhe. Masalah kan masalah arep kelas 6. Masalah iki samurane amel. Anakku sing gede, kenapa melu wong tuaku yo nanggung sekolahe pemirsa. Ngajine pun nang TPA juga tak pindah-pindah ngesakno nanggung. Terserah sok nek SMP pengen kene yo tak persilahkan, arep melu mbae tak persilahkan. Kadang kala ibu kok nganu Bu, kaosku sesek kabeh wen adik ngono. Kadang kala sing anakku sing kuwi sing Mas Alek nggih nek isih apik ya dienggo adik. Tapi adik tetep tak cicil sithik-sithik nukono kaose. Pale yo bocah modot, Mas Alek yo wis modot, wis gedhe aku yo ngono pemirsa. Ki tahu paling nopo pira iki? Aku kan dari mang pokoknya kabeh 20.000 iki mangan sawi putih, tahu, telur 1/4 kilo, terus apa namang yo? Telur, beras, sawi. Mbak, aku hafal bakul klambi kuwi lho pemirsa. Ki nek bodho ki golek celana anakku kuwi nang kono. Lah asine ki penekukno celana Mas Anto bodho ki nang Mbak kuwi ndelalah sing kanggo Mas Anto ki pas gak ono. Aku ora ngecupno pemirsa isuk meruput, mang mbek golek sarapan nggone Demiati. Delalah ki mang antri terus tak tinggal sik. Oh pemirsa. Ki lho aku sisa-sisa balung iwak panggang. Bos. Ndi mau kucing ndi, Dek? Jojo wae dolanan kucing. Kalau kucing orang didusi, aku mau apa ya pemirsa? Oh iso lalinan. Maaf ya pemirsa, aku bane pasar, jadi rambutku dabul-dabul. Nggak pernah gue atus bocil. Yo gimana pemirsa? Aslinya ape ijel kok nak kaos cuci sesek. Jebule apa? Bagule gak dodol. Ki nang arep SD biasane izin parkir nang kono. Niku izin ya pemirsa. Kayak izin wis nene wong. Karena lahan pun lapake kanggo bakul klambi nek njero pasar iki ujine pasar cilik gak ono ya
mobil disenderno nang pinggir. Yo maksudnya ora nang area jalan raya wah kok sikate kliru. Kira pe ngresiki anu pemirsa. Hidupku rusuh tar sisik. Saking idosi bocil. Aku ki blonjo gak tau nang ndi pemirsa. Yo kadang kala nek pas wong-wong kene iki nek bakul sing digoleki gak ono iki biasane kok nang linggo. Nang linggo ki ono bakul di dasana lesehan ngono kuwi. Cuma oh, wong aku dhewe anake gak sepira lengkap kaya maksudnya dalam arti masakku ki yo sak onone nang pasar ngono gak. Jadi aku gak tahu sing nang linggo. Ya tanggoku kan keluargane kan akeh-akeh. Biasane pengen golek lengkap langsung siji bakul nang linggo ono. Aku ora tau njajari ditakoki dikandani tanggoku. Aku ora tau njajali pemirsa. Masalahnya yo kuwi wis nek kanggoku nang pasar kapan wis lengkap ngono. Misalnya nek bancaan mungkin ae. Nek pas sing sapa mang langgananku sing kuwi gak dodol ya paling nang linggo. Tapi mbok aku gak tau. Yo liwati tau. Penape tuku karena rame gak sido, karena rame. Pas nang pasar kapan wis ditutup kan dekne sik buka sing nang linggo. Yo gimana pemirsa yo? Rencana pengen golekno klambi cucu bakule kulaan pemirsa. Kuwi bakule kulaan. Terus juga aku selangganane karo Mbak Ibu. Ora terus aku golek langganan ben dikorten gak lho ya pemirsa. Cedak omah dadi ringkes olehku metu ki sekalian. Blonjo nang pasar. Kemarin aku dicegat bakul pitik, nduk duwe pitik. Oh, mboten. Nggih gadah cuma niku tesih ngomong anake aku ngono diendeki bakul pitik pemirsa wong getah wong ndi. Misal kadang kala ya jenenge wong mergawe kok Mas Santo ki, Bu, aku ki prei Bu, mok dandan tok. Ora apa-apa. Piye Bu blonjone Mas Santo? Kadang kala Mas iki dalam arti ora mergawe terus sesoke. Dadi kan masalah hari ini beras entek gak mungkin dong aku utang bakul. Masakno pemirsa badine sepiro. Aku ki terus ngono kadang kala pitik tak dol terus tak nggo beras. Maksud dalam arti Mas Santo transfernya ketunda karena urung iso orderan saiki dadi kan saune urung cair. Jenenge mergawe kan ya pemirsa jenenge melak wong. Dadi ngono ku tak dol nang bakul kuwi sing nyelok aku. Kok suwi gak adol, Nduk. Lah pripun pitike tesih cilik-cilik aku yo ngono paling didol payu pira aku ngono. Babon iki paling banter nang kene nek sing babon gedhe paling suwigaan pemirsa. Nek jago tergantung, nek gede iki biasanya 80.000. Nek pas wayah besar ini ki daging akeh. Paling ki iya ngono lho, ape Idul Fitri, ape bancaan apa ngono kuwi biasane. Apa rejepan udah golek pitik ngono kuwi pemirsa. Pitikku urung gede-gede. Kadang kala ana nyumbang buah Mas Santo nang iso kirim jenenge sopir ki gak iso tiap tempat ki ana nggon parkiran jenenge telari gandengan dawa pemirsa. Ada pitik tak dol. Gimana ceritane kan aku diendeki bakul pitik terus sampai blonjo sisan pengen golek klambi. Nek Jojo bakule gak dodol. Ya pemirsa ya tak tutup dulu aku juga ada bersek-sek, arep juga ngecupno sego. Wedine jagani watak mbah aku ana krungu-krungu iki ana listrik pemeliharaan jaringan iki gantian mati wedi kungku nek mati ya tenan ora aku gak roh soalnya beritane nang HP muga-muga ya ora. Wis pemirsa ya terima kasih tetap semangat untuk hari ini bakal jolali like comment subscribe keluarga Mas Bapen anak-anak banyak support sing akeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.